Sopo? Kian. Iyan. Kian. Tian. Kian. Umur piro? 10 tahun. 10. 10? Sedoso? Nggih. Kelas pinten? 5. 5. SD. MI. Nggih. Eh? MI. Oh, MI SD. Seru salah. Mereka na, ora masalah. Mereka, mereka na, aja kabeh pak. Putrane Pak Kados, putrane Pak Bau, putrane Pak Kados. Nggih, benjang badhe tatos nopo cita-citane? Kayak om, kali om jam. Dalam? Kayak om jam. Kayak siapa? Om Ujam. Anu dados napa sih Om Ujam? Tolal badru alaina biasani ya Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين بسم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Imamil Muttaqin Sayyidil Ghari Muhajjalin Wa Ala Alihi Wa Ashabihil Mujahidin Tahirin Subhanaka La Ilma Lana Illa Ma 'Alamtana Innaka Antal Alimul Hakim Wa Qala An-Nabiy Sallallahu Alaihi Wasallam Man 'Adama Maulidi Kuntu Syafi'an Lahu Yawmal Qiyamah Waqala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah Allahumma Allahumma amma ba'd hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai alladzina kum warasatul anbiya wonten ing desa Sidokare wonten kecamatan Ampel Gading wonten ing kabupaten Pemalang ngarsanipun sang yening para alim alimah Ustaz, Ustazah, ngarsani pun Mbah Nyai, Bopo Yai, Bu Nyai, lan sedoyo poro Dewan Kiai, wontening Sidokare Ampel Gading. Ngarsani pun Simbah Yai Abdul Hamid, ngarsani pun Simbah Yai Kasmali, lan sedoyo poro Alim, poro Kiai, poro Habaib, wontening Ampel Gading khususul khusus, wontening Sidokare ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar Ranting Sidokare, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat, GP Ansor Banser, grup-grup solawat, grup-grup tahlil yasin, ingkang tansah kula hormati.
Para jamaah pengawasan, jamaah musola, jamaah masjid wonten ing sida karingkang tansah kula hormati sangyaning para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur pangembating praja pandam pandoming kawula dasih songsong agung wonten ing forkom binca ampel gading bapak camat ingkang mewakili bapak dan ramil ingkang mewakili keluarga besar Babinsa ingkang tansah kula hormati ugi keluarga besar saking Polsek Ampel Gading bapak Kapolsek bapak Kanit seluruh Babin Kamtibmas ingkang tansah kula hormati lan ugi Linmas seluruhnya ingkang tansah kula hormati tidak lupa bapak kepala desa wontening songsong agung desa Sidokare bapak Kuswono ingkang tansah kula hormati dalah sedaya perangkatipun semua perangkat Pak Kuswono, Bopo Carik, Bopo Kadus, Bopo RW, Bopo RT seluruhnya keluarga besar Karang Taruna, keluarga besar PKK seluruhnya keluarga besar masyarakat pemerintah desa Sidokari, Bopo kepala desa Saprangkate seluruh perangkat, semua perangkat, KB perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar sah kiu-kiu yang saya banggakan grup Hadrah Simduduror saking mriki mawon mas nggih grup Hadrah Simduduror rekan-rekan saya konco-konco kula sahabat-sahabat kula seluruhnya Karang Taruna pemuda-pemudi Sidokare adik-adik kita anak-anak kita seluruhnya poro rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken menengkung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya andu-andu syafaat pitutulan pitedah milai dunya dumugi benjang wonten akhirat Allahumma niki wonten request damel bunga ati manah Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas nama rombongan mak-mak mak-mak kalau di rumah di rumah di desa saya di kota saya itu namanya macan ternak macan ternak kue apa mama cantik nganter anak mak-mak dan rombongan odong-odong mohon minta doanya langsung saking Pak Ulin Pak Ulin Al-Fatihah bersama mangke ben tambah berkah Allahumma kanti lantaran wasilah menika maca sholawat ingkang dipun kersaken menika sholawat busyro Allahumma sholli ala Muhammad monggo Bu diniati saderenge kita ngaos perkara Maulidun Nabi Muhammad lair Kanjeng Rasul lan perkara pelajaran saking Kanjeng Rasul kita buka dengan bacaan shalawat tapi saderenge shalawat kita Fatihah kirin nggih Bu nggih untuk keluarga besar masyarakat Sidokare khususipun tadi emak-emak rombongan jamaah odong-odong mugi-mugi sing sami hadir tansah dipun tetepaken iman islame dipun paringi kathah rejekine dipun paringi berkah umur-umure dipun paringi keluarga sakinah mawaddah rahmah anak-anak sing saleh-salihah rejekine kathah berkah melimpah Allahumma al-fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo Mas, sarang-sarang kita buka kanthi bacaan shalawat. Mergane aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan baleni aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan
wong sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng adalah masyarakat Ampel, adalah masyarakat Sido. Sing paling getol, sing paling mempeng, sing paling seneng maca so aksaruhum alayya sholatan, ya kuwi wong sing paling seneng membaca so. Semoga-moga lantaran sholawat busyro kula jenengan dipun paringi mudah urusan dunia akhirat. Allahumma Allahumma sallallahu Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a mashayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhir. Sarang-sarang Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a bashayina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna wa ahlana wa awladana wa jami'a masayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha yaumil terakhir kompak monggo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masayyidina wa muallimina wa talibatina min yaumina yaumil akhirah min yaumina hadha ila yaumil akhirah min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Assalamualaikum Muhammad. Pengajian akbar pemerintah pemdes pemerintah desa Sidokare bersolawat dalam rangka sedekah bumi serta memperingati maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lanek ibune ditakoni karo anak-anak, Bu,
Kanjeng Nabi lahirnya kapan? Jawabane dinane dina. Tanggale tanggal. Yakin tanggal 12. Ya wis. Dinane dina. Tanggale tanggal. Wulane Rabiul. Taune taun. Awas muni tahun baru. Taune taun gajah. Suatu ketika Kanjeng Nabi ditanya oleh sahabat, "Ya Rasul, apa? Apa pendapat jenengan mengenai puasa Senin?" Jeng Nabi dawuh, Jeng Nabi ngendika, "Fihi wulidtu wa fihi unzila alaihi." Nang dina iku aku dilairno lan ing dina iku tumurune wahyu saking Gusti. Lah nang kono dina Senin nyata-nyata tanggale 12 terose ulama yang masyhur tanggale 12 dinane Senin bulane Rabiul Awal taune taun merga ngepasi Raja Abroha ingkang gempur Ka'bah. Berarti nang kono kita juga paham ternyata Ka'bah sing bangun bukan Nabi Muhammad tapi sudah ada sejak zaman Nabi Adam alaihi salam. Mergo Ka'bah itu sing bangun malaikat. Sing bangun malaikat wis ana sejak zaman Nabi Adam alaihi salam. Cuma zaman Nabi Nuh alaihi salam ana banjir bandang, Ka'bah rusak. Dateng Mekah Nabi Ibrahim lan Nabiullah Ismail alaihi salam niku ndandani Ka'bah diuri-uri oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi Muhammad bukan membawa agama baru, menyempurnakan ajaran-ajaran sebelumnya, menyempurnakan risalah-risalah saking Rasul sebelumnya. Allahumma contoh Mas Ulin jeng Nabi meneruskan risalah dan meneruskan syariat. Contoh akekoh jarene anak lanang wedus loro, anak wadon wedus siji. Akekoh sebelum Nabi Muhammad lahir sudah ada akekoh, cara bahasa Jawa ini ya kekah, sudah ada kekah, akekoh sudah ada. Tapi wong zaman jahiliyah, zaman peteng, zaman kebodohan, zaman peteng dedet, waktu semono sing dimulyak-mulyakna, sing disubya-subya cuma anliwan mung siji, anak lanang, anak wadon ora kanggo. Rasain lho. Anak wadon ora kanggo, anak wadon ora payu, anak wadon lahir sembelih. Zaman semono sing disubya-subya, sing dimulyak-mulyak namung anak lanang. Mergane anak lanang koyo-koyo hebat, calon penggulat, calon pinter, calon wong sing digdaya, calon wong sing hebat, pinter, gelute menangan, perangi menangan. Digadang-gadang anak lanang dadi penggulat, dadi jawara. Niku mulane sing dimulyak-mulyak nah hanya bocah lanang. Anak wadon kaya ora ana regane, kaya ora penting buang blumbang. Waktu semono, waktu semono. Lah Kanjeng Nabi rawuh, Kanjeng Nabi hadir, Kanjeng Nabi datang, Kanjeng Nabi lahir dalam rangka menyempurnakan sing urung sempurna, dandani sing rusak. Bukan membawa ajaran baru, ndak, menyempurnakan yang belum sempurna. Gatukna sing pada petil, mulyakna sing ora mulya, bagus sing urung bagus. Contohne kekah waktu semono jenenge bejaman jahiliyah, sing dikekah mung bocah lanang. Nyembelih, tapi sing disembelih utuh wedhus, utuh kambing. Nyembelih hewan sing katanya raja hutan, jenenge singa utawane macan. Macan apa bu? Macan ternak.
Mamat Santi ngantar anak. Sing paling parah kuwi Macan Sunda. Mama cantik sungguh menggoda. Ya. Ya Bu ya, niku macan karo singa. Lho. Disembelih nang macan, kan getihe ngutur, getihe mantur, diwadahi baskom utawane ember, macane disembelih, singane disembelih. Diwadahi getih nih guys, sing ngutur, sing mandur, diwadahi baskom, diwadahi ember, nggo ngapa getih mengko ditongan nggo dijejer namaring Lata, maring Uzza, nama-nama berhala, ceremoni barokae berhala, mengko banyu getih niku nggo atus bocah lanang sing dikeka. Jerene ngapa ben sektine kaya macan, ben ampuwe kaya macan, ora pati akeh omong, ora pati akeh suara, tapi diweteni keton wibawa penggula tangguh jawara. Macan macan. Tapi Kanjeng Nabi dawuh, Kanjeng Nabi rawuh, Kanjeng Nabi datang, Kanjeng Nabi lahir. Innama bu'istu li utami mamagarimal akhlak. Kanjeng Nabi datang go menyempurnakan akhlak, yo menyempurnakan syariat-syariat sebelumnya sing ketinggal rus, sing ketinggal rusak. Akhire sing dikaka aja mung wong lanang tok, wong wadon yo padha, wong wadon ya diakeka. Anak lanang weduse loro, macane ganti, singane ganti, sing anak gadile haram ganti sing halal. Napon jeng Nabi ganti, ya kue wujude kambing. Anak lanang weduse loro, anak wadon weduse siji. Jeng Nabi datang menyempurnakan ajaran sebelumnya. Maning tawaf. Tawaf setelah ditinggal Nabi Ibrahim ternyata berubah. Ya kue muter tetap muter, cuma wuda brak. Aja ngomong keton lato-latone lho. Wuda brak, jenenge wuda saya kepriwe. Jenenge wuda ya wuda. Jeng Nabi datang tawaf tetap tawaf, cuma ya ditutup aurate, muter-muter cuma didandani. Karena Kanjeng Nabi tidak membawa agama baru, cuma menyempurnakan agama sebelumnya. Dandani sing rusak, dandani sing urung bener, muliak-muliak nasing ketoni urung mulia niku Kanjeng Nabi. Agama Islam sudah ada sejak dulu, disempurnakan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah masyarakat Sidokare kecekel Islam. ISLAM, ISLAM, I ingin, S selamat, L laksanakan, A ajaran, M Muhammad sallallahu alaihi. Ajaran paling utama napa Bu? Ya limang perkara. ISLAM, I isa, S subuh, L luhur, A asar, M maghrib. Sholat dilakoni mislu khamsi sholawati kana harin jarin ala babi ahadikum katsirul ummah. Sholat lima waktu nek digambarna kaya sungai, kaya bengawan, kaya kali, kaya bengawan kali sing bening banyune, sing jernih banyune. Ana banyu sing bening banyune seger, anyes atis adem, milik nang ngarepe ngomah. Kulon jenengan kepincut ana banyu kali sing beninge memper luar biasa. Kulon jenengan adus jegur nang kali sing bening banyune sedina sewengi ping lima. Adus kok sedina sewengi ping lima, kira-kira resik apa resik? Bersih apa bersih? Nglakoni sholat duhur ben urip makmur nganti tekan jeroning kubur. Umpamane ana dosa wiwit subuh tekan duhur, dosane dipangapura. Nglakoni sembahyang asar ben urip ora kesasar. Umpamane ana dosa duhur tekan ngasar, dosane dipangapura. Nglakoni sembahyang maghrib mumpung isi pada urip ngibadah sing tertib. Umpamane ana dosa ngasar tekan maghrib, dosane dipangapura. Nglakoni sembahyang isya ben urip kepenak nganti munggah swarga. Kulon jenengan umpamane ana dosa maghrib tekan isya, dosane dipangapura.
maghrib isa-isa tekan subuh lewi-lewi nek kepengin dekengane pusat sedurung sholat subuh rong rekangat nang mriki sholat subuh pirang rongangat sih? Ya mbok limang rokangat subuh rong rokangat sedurung sembahyang fardu maktubah subuh sing rong rokangat nek kepengin dekengani pusat adalah sembahyang dua rokaat sebelum subuh niku nek kepengin dekengani pusat langsung Gusti sebelum sholat subuh sembahyang teng masjid teng musola kali ramah kiai kali mbah kiai teng umah sholat krihin sembahyang sunah qobliyah subuh dua rokaat ya sing diwaca rokaat pertama niku alam taro rokaat kedua yang diwaca adalah alam nasroh gibung gih lah niku sedurung subuh bar subuh maca wirid wiridane oli-oli saking kanjeng nabi hadiah saking kanjeng nabi niki wiridan adalah sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif rosake-ake cukuping satu sanga likur ora suwe paling 5 menit be ora ya latif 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 urung sing liyane ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum sunan kali jogo tapi nek jenengan wiridane ya hayu ya qayyum aja kebanteren nek kebanteren yo kayu ku yo kayu mu yo kayu ku yo kayu mu yo kayu ku yo kayu yo kayu ku yo kayu niki kula matur oleh-oleh saking kanjeng nabi ben ngapa ben muga-muga lantaran ya latif ping 129 menika saking kanjeng nabi kula jenengan digawe gampang tekaning rezeki Allahumma luar bi lo ana sholat ana wirid alhamdulillah japa serana tapak diling-iling japa serana tapak wong mangkat kaji bisa mangkat syaratnya telu japa serana tapak japa ana doanya serana ana wasilah perantaranya tapak ana tirakate tapane apa tirakat priyatine apa contoh Mas Rasul doa mangkat kaji japa donga dinan-dinan donga Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji Allah ya mangkat kaji tapi dileng-eling dongan-dongan tuh kuru bisa tanpa serana seranane apa daftar daftar mung Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji tembangane kojak kaji ora gelem daftar ya ora mangkat mangkat duite akeh hanga duk diuk duite wong ora daftar ya ora mangkat mangkat sing nomor telu tapa tapane apa ndonga uwis daftar uwis nomor telu tapa tirakat nyelengi nabung 1000 2000 tekan 50 taun seluk mati dongane lah elek bah ya ora lah ya ya semoga-moga to lenek natek temenanan digawe gampang karo Gusti sing dongane mangkat ilmu kula ten jebule mangkat kari 10 ta taun Allahumma wong sedaya atas ridane Gusti sing penting wis berusaha wis ana dongane uwis disranani uwis tapane uwis lah perkara bar niku pasrah karo Gusti alhamdulillah japa srana tapa kanjeng nabi lahir rolas bulane Rabiul Awal dinane dina sen dasare Pak Kuswono mengadakan acara niki apa Pak Ulin? Pak Ulin dasare adalah dawuhe kanjeng nabi sing kita lakoni malam ini sarang-sarang bu man abdoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah kali ini man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah artinya apa sapa wonge sing bergembira lantaran mengagungkan menghormati lahiripun kanjeng nabi besok bakale
gampang nompo syafaat. Allahumma berarti visi misi Mbah Lura Pak Lura adalah karepe kulon jenengan berbangga wong niki dawe Kanjeng Nabi. Sang sapa wonge sing mengagungkan kelahiran kutrosen Nabi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, mendapatkan syafaat besok nang dina kiamat. Allahumma kiye sing nyata-nyata kulon jenengan wong Islam, nyata-nyata umat Kanjeng Nabi, nyata-nyata limang waktu dila koni urung tambane sembahyang duha, sembahyang tahajud, sembahyang hajat qobliya ba'diyah luar biasa, nyata-nyata blondo genah dadi umat Kanjeng Nabi. Aja maning umat Kanjeng Nabi mendapatkan syafaat wong Abu Lahab sing nyata-nyata wong kafir, nyata-nyata pembenci Kanjeng Nabi, nyata-nyata ahli neraka, nyata nyata diabadikan teng Quran teng surah Al Lahab, nyata-nyata penduduk neraka, tapi Allah maringi Abu Lahab ing dina Senin niku nampa keringanan siksa kubur gara-gara seneng atas kelahirane ponakan waktu jeneng Nabi lahir. Abu Lahab melu bungah, Abu Lahab melu seneng. Ana wong wadon budake Abu Lahab jenenge Suwaibah. Suwaibah kue mau wong wadon laporan karo Abu Lahab. Laporane kaya kiye? Pak Abu Lahab. Abu Lahab dalem. Abu Lahab, ana apa Suwaibah? Kiye ana kabar bagus. Kabar apa? Kabar bagus. Kabar apik, kabar sae, kabar bagus. Kabare apa kok? Ponakane jenengan lahir. Oh, ponakanku lahir. Iya, lanang apa wadon? Kakung. Ciri-cirine kepriwe? Siji, imut. Loro, bagus. Telu, ganteng. Papat, mbangir. Ning ora gondrong. Ana bayi-bayi gondrong. Emangnya bayi 70 tahun? Ana bayi kakung ganteng bagus ponakane jenengan Abu Lahab. Ponakanku lanang, lanang, ganteng, ganteng, ilah dalah. Ponakanku lahir seneng banget. Oh, Abu Lahab bergembira bersukacita. Suwaibah budake Abu Lahab waktu semono langsung dimerdekakan oleh Abu Lahab. Merga Abu Lahab gembira ponakane telah lahir, jeng Nabi lahir dinane dina Senin, Suwaibah dimerdekakan. Abu Lahab maring pasar, sapa wonge sing lagi belanja waktu dina kue ditraktir kabeh, digratisi kabeh. Wis Bapak Ibu sing lagi belanja ora usah bayar, langsung gawa bali, gawa bali, gawa bali, gawa bali, gawa bali. Jeruk gawa bali, kelengkeng gawa bali, kelapa gawa bali, gawa kresek bu gawa bali, rusam bayar, rusam bayar. Abu Lahab begitu bangga ponakan lanang lahir ganteng bagus. Abu Lahab ponakan tercinta lahir seneng, Suwaibah dimerdekakan. Kemudian merayakan lahirnya ponakan dengan cara gratis nawong sing pada belanja. Iku wae Abu Lahab mati mengenaskan, tapi dina Senin Abu Lahab nampa syafaate Kanjeng Nabi, lantaran dina Senin Abu Lahab digawe ringan siksa kubure oleh Gusti. Lagi Abu Lahab sing nyata-nyata penduduk neraka, sing nyata-nyata ngambah utuh ngambah agama Islam, menolak ajaran agama Islam, bukan bagian dari agama Islam saja, merga modal cinta karo Kanjeng Nabi, modal mahabbah karo Kanjeng Rasul, mendapatkan ampunan Allah ora ketang nang dina Senin tok, yo ora ketang dina Selasa dijejak maning nang malaikat, tapi lumayan dina Senin digawe gampang siksa kubure oleh Gusti Allah. Gara-gara dina Senin waktu jeng Nabi lahir, Abu Lahab melu gembi, melu sen. Lah kang dasar kue apa maning masyarakat sido kare sing nyata-nyata umate Kanjeng Nabi. Ditambah lagi Kanjeng Nabi ngendika, kullu ummati mu'afan, kabeh umatku kata Nabi di ngapura dosane, asalkan ngambah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, niku nompo safangate Kanjeng Nabi. Ora ketang pirambura Kanjeng Nabi ngrewangin dungo kulon jenengan disunakan ngapuro karo Gusti. Niki hebat Kanjeng
kullu ummati mu'afan. Kabeh dosane umatku kata Nabi di pangapura, dosane masyarakat Sitokare di pangapura illa kecuali. Lagi ya, anak kecuali ini ternyata guys. Kecuali ini apa mas? Kecuali illa illal mujahirin. Kecuali golongan mujahirin. Mujahirin kuwe saha? Mujahirin itu siapa? Mujahirin anal loro tiling-eling. Wong sing ora sing mandan angel mendapatkan pengapuran Gusti Allah anal loro. Mujahirin kuwe, mujahirin anal loro. Siji wong sing dengan bangga wis orang duwe isin ngelakoni kemaksiatan dipertontonkan, wis orang duwe isin pedot urat malu karo Gusti Allah. Sing nomor loro al mujahirin adalah wong sing wis ditutup dosane karo Allah, wis ditutup aibe oleh Allah, malah dia dengan bangga merga diundang nang podcast, diundang nang tanya jawab nang TV, dia dengan bangga nyeritakna dosa yang telah berlalu, nyeritakna kesalahane dewek, nyeritakna aibe dewek, wis ora duwe isin dosa sing berlalu ditutup karo Allah, malah dia dengan bangga nyeritakna dosane awake dewek. Nek sing kaya ke malah dosane ora dipangapura merga pada pengen nyek karo magfirohe Gusti. Karuan tak karuan menungsa panggonane dosa leres nang alam dunya ora ana sing ora duwe dosa kecuali nabi, wong nyatane maksum terbebas dari dosa. Lah kados kula jenengan utuh nabi, jangankan nabi, ponakane nabi ora, putune nabi ora, besane nabi ora, tanggane nabi ora, paling pol tanggane Pardi. Utuh sapa-sapane Kanjeng ngaku-ngaku ora duwe dosa, kabeh duwe dosa. Jenenge be menungsa, menus-menus sing kakean rusakan da dosa. Jangankan perkara dosa dipol-polaken, awake menungsa isine kotoran ajab kanda dosa, menungsa isine kotoran apa ora ngandel. Mari kita buktikan. Jeng Nabi lere tanggal rolas, kenapa? Nek kula matur bolongane menungsa kuwe ana rolas dina ana rolas pitu mas, kan pasarane lima, pitu karo lima rolas, setahun pirang bulan rolas, dina karo pasaran pitu karo lima, dinane pitu Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, pitu pasarane lima, kliwon manis paing pon, wage kliwon manis paing pon, wage bar kliwon manis paing pon, wage mula nang sido karenek Pak Lurah takoni karo wargane, Pak Lurah kenyong repanen jeruk kira-kira ben manis kapan panennya? Gampang panennya satu kliwon minggune manis. Di ilmu nih satu kliwon minggune temenan bosa tenggeni kula Pak Ulin nyong jaluk amalan ijazah ben ngapa ben jeruknya nyong manis gampang kepengin manis. Iya Pak Ulin panennya satu kliwon minggune kepriwe? Minggune manis. Dilakoni satu kliwon panen minggune kecut kabeh. Kepriwe ke Pak Ulin jere manis? Nyong orang ngomong jeruknya manis, nyong guru ngomong naik panen satu kliwon minggune manis. Kuwi lagi kan apa? Pasaran dina pitu, pasaran lima Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Pasarane lima kliwon manis paing pon wage pitu karo lima totale rolas. Kemudian bolongane kula jenengan nang alam dunya awak niki totale bolongane rolas. Apa ya Pak Ulin? Tieling-eling Pak ya Pak Ulin. Sirah ana pitu bolongane. Si, ro, lu, pat, ma, nem, pitu metune kotoran kabeh. Apa iya Pak Ulin? Tiling-eling metu sekang mripat luhlan ketepe, metu sekang kuping banyulan kupuke, metu sekang irung sing garing jenenge, sing teles jenenge, iku kabeh dadi banyune. Metu kang mripat belek, metu kang mripat ciloh, luh mripat teles kebes cendol dawet.
Lah, metukang kuping bahasa Inggris, bahasa Arab al-qafakun wal curaktun niza. Kotor menjijikan, kape urung kang lambe, gumoh, uta-utahan, kadang kala ibu nenek bartangi turun nang bantal peta dunia. Iler-iler, kotor menjijikan kabeh. Wis apa sing disombong nawu nguripe menungsa nang awak isine kotoran kabeh. Kowe pitu bolongane, bolongan pitu nang sira kula jeneng sing dimulyak-mulyakna, disogini topi, disogini mahkota, disogini kupluk, disogini blangkonan apa dimulyak-mulyakna, wajahe digawe abang ijo kuning ireng. Kae sing nganggo skin care men putih. Orang kalang ke modelnya tuku fresh care main pipinya abang-abang kelopokan kepanasan ya kayaknya nganggu esido, nganggu blush on, nganggu lipen, lipstick kayaknya urung, kayaknya nganggu bulu mata jalan kayak apa kayak ben, kapat bendrat kayaknya ayu banget iza dimulyak-mulyakna ben cantik wajah dimulyak-mulyakna metune kotor kabeh kue nang sira bolongane pitu sing loro nang ngisor pertelon sido kare sing buri kotor sing ngarep lewe lewe kotor wis pira pitu karo loro totale ya sang apa kulin ora nyong ngomongnya rolas berarti nembe sang anek rolas berarti kurang telu singkang pertelon ngisor diunggana setitik kie kie gemien bolong nek ora bolong bayi nang jero weteng ora bisa mangan tidak ada asupan makanan ibu dar apa saja saripati makanan bocah bayi melu mangan begitu bayi lahir diketok nang nini dukun bayi niki mampet dadine wudel skene berarti kurang pira Pak Ulin kurang loro ya lah sing loro diunggahna setitik maning. Ini perlu disensor. Halo, lengge kang bolongan kene unggah sritik bae. Kue ana bolongan loro. Nek ora bolong ya bayi-bayi melasi, ora bisa gede air susu ibu. Luisa mula ibu-ibu nek bayi lahir kenapa kon 2 tahun bar lahir sampai gede rong tahun iku disusoni kepada ibu itu tidak hanya asupan gizi saja tapi ben bocak tersentuh perkara batin didongani kan nyusoni bocak kan orang mung banyu-banyu tonyor-tonyor natok tapi juga ditongak-tongak nak bayine dikendong karo ditongani ditembangi syukur-syukur jenengan wong apal syair muji-muji karo Kanjeng Nabi bayine diemii bayine disusoni karo diwacakna sholawat wacakna syair mergane wis ngaji karo Pak U iya bayine dikendong salamun salamun kamis kil khitam alaikum uhaiba banaya kiram wa man zikruhum un sunafi dalam wa nurul lana baina hadal anam amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izi bikum wa rohatu ruhi roja kurbikum wa azmi wa kosdi ilaikum dawam wa rohatu ruhi
raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam salamun salamun kamiskil khitam alaikum uhaibana ya kiram wa man zikaruhum un sunafil dalam wa nurul lana bayna anam bayini disusoni air susu ibu haula ini gamila ini 2 tahun secara utuh. Dadi bayi disusoni ibune orang mung disusoni saja, orang mung asupan gizi saja, tapi ada sentuhan batin, ada sentuhan rohani. Bayini digendong tidak napa dirangkul dibopong nang ibu, digendong nang ibu, ada sentuhan secara fisik, ada sentuhan secara rohani, secara batin ditongak nang biunge. Bocah sing pinter ya, sing bagus besok gede jadi kayak bocah Cilacap. Umpama bocah cilik tapi Iza bangir mbok gondrong sithik wis didongak-dongak nang wong tua. Nek cara wong tua krin ketika nyusoni bocah-bocah rewel, bocah nangis, bae niku diwacakna kidung, kidung kuwe donga Jawa. Nek siki ora wis ora mudeng kidung siapa. Ngertine ganjel to ganjel to. Contoh, niki dongane dukun bayi. Dadi ben ngerti bocah-bocah, dadi anak sekarang milenial tetap ngerti Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Contoh. Bayi kong kower nangis nongas nangis bayi apa diganggu setan apa diganggu apa bayi ini digendong pitik tulak ana sing hafal pitik tukong tetulak si jabang bayi ini dukun bayi ngedohake cacing racak sarap sawan pan sumingkir si tukung mangungkung arso tinulak ditolak tinulak bali ing margi contoh. Nek wong wadon ibu-ibu mamah muda siki orang ngerti kitung-kitung kaya gue ngerti nih bayi digendong rewel bayi banting sisan kue lah atawa wong rasa sabaran sih ora sabaran atawa karo bayine bubu bukan niti wacak nasir solawat malah lagune senenge sing pakai mas jeneng nemen bayine digendong orang ngerti kidung orang ngerti ngerti ini donga-donga orang ngerti ngerti ini lagu-lagu sekarang ngomong jaluk mobie tak nurutane tak usahane aku ramah salah dewi sing penting kowe bahagia endinge mencintaimu adalah pasti tapi memilikimu hanyalah mimpi ya sanu ya Allah wis ora ngerti kidung ora ngerti donga Jawa ora ngerti siir orang ngerti ngerti nih sing lagu-lagu saat ini sekepriwe bocah bocah digendong nangis awan awan nunga belanja nang pasar pahing uwing uwing bayi masing pasar pahing diwancak nang kidung tidak hanya sentuhan gizi air susu ibu saja didekap bocah dirangkul bocah lah sapet bayi ibu nih mau nyusone anak si kepimen
lah nyong mau nyusuni bayi, akhirnya kepriwe bayi ini dipasrana sapi, bayi ini disosok namaring sapi. Beda nek dipasrana ibu rong tahun disusoni digendong didekap di dongak dongak nanang wong tua nang ibu lo bocah pinter ya singgih besuk pinter gampang rezeki ne. Beda ketika bocah langsung dipasrana sapi gara-gara ibu ne emoh utu karena darurat emoh. Mau nyusoni bayi ini jari menjaga pen tetap langsing pen tetap langsing molah mas nyong mau nyusoni bayi mending tuku bayi tuku tuku susu bayi tuku tuku akhirnya tuku maring toko di tuku nasing rasane vanila sing asal lekang susu sapi aja kaget bocah dipaksa kon nginum susu sapi sapi cilik bocah gede nih kayak anak sapi jenenge pedet bocah gede kon sekolah sekolah mas mo sholat mo ngaji mo merga sapi cilik dijejeli karo banyu susu sapi ibu ne bayi ne digendong diwacak naso lawat sentuhan batin didekap sentuhan fisik sentuhan lahir ditempel nang dadane biunge syukur-syukur bapak melu gendong bapak gendong bayi dadane bayi ne diwacak nanopo surah alam nasroh syukur-syukur nalikane bayi lahir bar kuping tengen diadani ke mas-mas calon suami bar kuping tengen diadani lu ya aja keliru takbiran dume ora tau adan ngadoni bocah apa nervous apa nu kelalen nambah kepriwe bocah wong nu bapak-bapak kan bapak-bapak enom sapet enome jarang adan nang masjid nang musala begitu kon adan malah ngadani bocah keliru takbiran akhirnya kuping tangan ikoma dah syukur-syukur bayi ne wis diadani di ikomai bayi ne dadane bayi diwacak nasuroh alam nasrah alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasarah laka sad wa wada'na 'anka wisraka alladhi anqadha dhah wa rafa'na laka dhik fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fans wa ila rabbika far trok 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 niku diwaca ben ngapa faedahe bocah mengko gede bareng gede segala urusan dunia akhirat digawe gampang oleh Gusti nyangoni donga maring bayi nyangoni donga maring bocah ya pancen kon badan donga uduni astajib lakum donga bakal diparingi nyuwuno bakal diparingi donga bakal diijabah karo Gusti addu'a silahul mukmin doa adalah senjatanya orang yang beriman kaya masyarakat sido Allahumma luar bi bayi ini disusoni diwacakna Quran diwacakna sholat lawat ini salah satu dalam rangka mewujudkan tiga cara menjadikan anak soleh solehah satu bocah didoakan nomor dua hindari ngomong kasar maring bocah gentak ngomong kasar atau donga elek sing nomor tiga hindari banding-banding na bocah hindari banget wong tua banding-banding na bocah kayak contoh mas anaknya Yumaryati contoh anaknya Yuwartiem kayak nang bapaknya diwari paringi warisan lemah 10 ubin ditanduri jahe saiki bisa tuku mobil kayak contoh-contoh kayak anaknya Yuwartiem contoh bocah diomong kayak gue terima langsung maring anaknya Yuwartiem anu mas apa mereka diparingi lemah 10 ubin iya ditanduri apa jahe pirang tahun rong tahun siki bisa apa tuku mobil cara neng kepriwe tak dol karo lemahe karuan ditel karo lemahe ora tuku mobil pimen mulo setiap anak punya bakat setiap anak punya potensi dewek-dewek tugase wong tua utuh gawe lemah don bocah ora tapi ndongakna bocah pripun masulin carane ndongakna selepas sembahyang fardhu bu kulun jenengan ndongakna anak dikirimi suratul fatihah
pimpira masulin sepisan asal rutin, sepisan baibar sholat asal rutin, fatihah sepisan, tapi pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in atine ngrendeg karo diulang iyyaka na'budu wau diwaca ping 11 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang ping 11 atine karo ngrendeg temenanan nyuwunnya dong karo Gusti Allahumma. Si cintonga, loro hindari ngomong kasar ndungo elek maring bocah. Nomor tiga, hindari nopo banding-banding. Nah, setiap anak punya bakat dewek-dewek, setiap anak punya potensi masing-masing. Mas, bocahnya ngeliat seneng hitung-hitungan, mugo-mugo ahli matematika. Senenge dolanan bedil-bedilan, mugo-mugo dadi tentara. Senengane dolanan panci, mugo-mugo dadi juragan panci. Senenge dolanan kiye terbang poko-poki jingi-jingo poko-poki sing cilik kaping banget nggih. Merak ringgring merak ringgring merak ringgring merak ringgring. Dolanane iki arep ora bisa, nek kudu ahline ora bisa. Dolanan ana sing cilik ya kan, ana sing cilik, ana sing kepeng, ana sing cilik maning, ana sing gedhe, ana sing gedhe banget. Tutukane beda-beda tapi nyawiji nang kuping kepenak. Poko-poki jingi-jing opo poko-poki jingi-jing opo poko-poki jingi-jing nek wis kapok kayu manjing opo poko-poki jingi-jing. Kan kaya gue mau nene kok. Poko-poki jingi-jing opo poko-poki jingi-jing nek wis kapok kayu manjing opo poko-poki jingi-jing nek wis kapok kayu manjing ayu manjing ayu manjing. Sing gede pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem kae. Ora gampang Bu ndarani. Mula lho ngilmu setiap anak punya bakat teh kula kon dolanan kaya iki mboten saged ya bisa tapi ora seahli sing bocah-bocah sing nyatane potensi pinter nutup beblerok blerok tangane blerok ndak bisa karena bukan ahlinya. Mas-mas nutup pok-pok jing-jing pung gelem pung gelem pung gelem. Durung kae mun sithe anger nyuara suarane landung dawa banget. Ya Rasulullah salamun alaikum ya rafi'an syani wa daraji antfatayyan radal alamin ya uhailal juwa diwal garami. Ya mas sarang-sarang bin koyo Habib Syekh keluberan barokai poro habaib Allahumma. Kan suaranya mentul-mentul kayak ya mas. Ya Rasulullah iku loh angel ditiru dupa lawa kancong priyo wanita aja mung ngaji sangare adbloko kur pinter nulis lan maca tembe muri ini bagal sengsara angel gue lo kok angel tapi ayo ben keluberan berkai poro habaib ben lumeber masyarakat sito kari kita solawatan muji dateng kanjeng. Nah dene bayati mas namine grup hadron apa mas? Rijalul Rijalul Mustafa luar bi ya Allahumma sholli ala Muhammad. Nah dan sepira mas ke kopine nangis bismillahirrahmanirrahim wong arep medang kendonga ya Bu ya bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik fi marozak wa qina azab. Alhamdulillah rasane pahit. Kenapa kopinya Mas Ulin pahit mergane manisnya ada di kamu. Iza Allahumma salli ala Muhammad sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin
ummati wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sarang sallallahu wa sallam ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Diri yang baik pikirlah solok jangan dilali kelawan konco dulur lan tonggo kang padha rupa Nabi Muhammad panutan kita ya imam Maros dia sanadi anta bahu kutoro gambare wayang kado tegoca isa mabur dadi wong urip sregep sembayang kerasane makmur nganti alam kubur ya Rasulullah. Muhammad Allahumma salli alaihi. Request kedua, cintai aku karena Allah, sayangi aku Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Bukan cinta hanya Allah sang Maha Cinta, cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku
Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Iku kor-koro lahiripun Kanjeng Nabi wong nyatane Abu Lahab sing kaya kae ahli nerakane wae. Ketika dina Senin merga bangga lahir ponakan lahir Kanjeng Nabi, Allah maringi bebungah dina Senin digawe mudah siksa kubure goro-goro pernah tahu seneng atas kelahirane Kanjeng. Lah apalagi masyarakat Ampel Gading sing nyata-nyata kulon jenengan melu dadi umate Kanjeng Nabi. Nomor siji, kulon jenengan dadi umate Kanjeng Nabi sing berhak nambah syafaat. Nomor loro, kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Mujahirin kuwi sapa mau kula matur, ya kuwi wong sing dengan terang-terangan ora duwe izin nang ngarsa dalem Allah ora duwe izin, nang ngarepe tangga teparus ora duwe izin nglakoni kemaksiatan. Nomor 2, wong sing wis ditutup dosane oleh Allah, ditutup aibe oleh Allah, malah dia dengan bangga nyeritakna dosane alane aibe awake dhewek. Lah panah wong kaya kowe pakulin, akeh kapan? Lah kowe nang TV, nang YouTube, nang TikTok, mung gara-gara diwawancara, diundang TV, dia dengan bangga nyeritakna pengalaman masa lalunya sing kudune ditutup breg, malah dia dengan bangga nyeritakna dosane awake dhewek. Mung gara-gara diundang nang YouTube, diundang nang TikTok, diundang nang TV, dia dengan merendahkan dirinya nyeritakna dosane awake dhewek. Bukan orang lain sing rendah, nah tapi dia sendiri sing rendah, nah awake dhewek. Dhewek jenenge pe akhir zaman, tapi insyaallah barokah melu karo Kanjeng Nabi, kulo ditulungi karo Kanjeng Nabi, kita ditulungi karo Kanjeng Nabi lantaran syafaate Kanjeng Nabi. Nyuwun dumateng Gusti Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku ditekani karo wong. Wong niku adalah nembe panen buah. Buah nang Arab, buah nang Mekah Madinah ora pati akeh. Mung sepiring. Nah. Contoh Mas, contoh. Ya mung disandingi ya dibuka ngala barokah Kanjeng Nabi, Ibu ya. Ngala barokah. Angel temen lah. Kena roli dibuka kaya ya contoh kaya mien. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku ditawari sepiring buah anggur, ya kaya kaya lah wong niku nggawa buah anggur, digawa karo wong tadi, dibawa oleh orang tadi, digawa karo wong mau ditawari maring Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gawa kang omah wong mau gawa sepiring gede, sepiring gede kan sepiring cilik, sepiring gede niku sepiring ono buah anggur, ono napa anggur apik-apik ya sing ana ijone ana ungune. Arep Mas, arep apa ora ge ge berkah Kanjeng Nabi kok ora yo wis ora gelem yo gonyong dhewek tawani barokah ora gelem. Lah kue isin ngerlang ngomong dikreseki ya ngerlang ngomong dikreseki. Lah nih Kanjeng Nabi ditawari ono uang saking senengi karo Kanjeng Nabi nembe panen buah anggur, wonge metik ora dicicipi disit langsung wadah piring digawa ngarso dalem Kanjeng Nabi. Monggo ya Rasulullah kula turi dahar. Kanjeng Nabi lagi lenggan kados niki set loh kan praktek, jadi pengen ngaji ya langsung praktek. Jadi ditawari anggur buah oleh wong tadi, ya anggurnya ya kayak gie. Bisa. Ya dicicipi karo Kanjeng Nabi. Bismillah. Wisahkan testimoni. Didahar oleh Kanjeng Nabi siji sebelindi. Enak Kanjeng Nabi, enak gimali Kanjeng Nabi, maning Kanjeng Nabi dar maling di. Enak Kanjeng Nabi, enak karena enak Kanjeng Nabi dar terus mali Kanjeng Nabi, iya tidak mali oleh Kanjeng Nabi sampai habis ora kerasa sampai habis. Sing paling seneng wong sing gawa buah kang omah. Jeng Nabi kersa, jeng Nabi mau, jeng Nabi resep, jeng Nabi kersa, wah seneng banget, luar biasa. Wonge Bali,
niki sing gawe buah mau wis bali kosong piringe, kosong piringe. Jeng Nabi ditakon ning karo sahabat. Sahabat bertanya-tanya, "Ya Rasul, opo?" Ya ora lah. Kanjeng Nabi ditangleti, "Ya Rasul, opo? Saya mau bertanya." "Iya, takon opo?" "Emang kamu kamu nanya?" Kayak wingi bocah gara-gara apa? Sindrom kamu nanya. Ditakoni Pak Guru, "Ini apa namanya, Dek? Kamu nanya, Pak Guru, kamu nanya." Ditakoni, "Lho iya kan ditakoni nang ibune, Dek, ini jenenge apa? Kamu nanya, Bu." Nyong kuatir Pak Lurah anger bocah nang sido kare kebiasaan kamu nanya besok mati takoni malaikat. "Man robuka?" "Kamu nanya malaikat, kamu bertanya jejek cangkeme nang malaikat bocah kaya gue." Sembarangan sih. Lajare manungsa dimatikan sesuai kebiasaan. Manusia akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Biasanya kamu nanya, takoni malaikat. "Man robuka?" "Kamu nanya." "Man nabiyuka?" "Kamu bertanya-tanya malaikat. Kamu kepo. Kowe dilarak malaikat jejak cangkeme karo tungkak ketemuan iki bisa kaya gue. Saru sembrana sih. Lah niku jeneng Nabi ditanya, "Ya Rasul, apa sahabat? Kene apa jenengan dahar wau buah anggur kula mboten ditawani?" Karena sunah Nabi ketika jeneng Nabi dahar, pasti sahabat derek mangan, derek dedaharan mau tadi. Tapi kok mau panjenengan dahar kula mboten ditawani, kula mboten dijak maem sareng jeneng Nabi? "Kepripun ya Rasul?" "Sahabat, nggih ya Rasul. Kowe ngerti apa ora sih? Kenang apa aku ora nawani kowe? Pripun ya Rasul, anggure kecut banget." Ya cicipi nek ora ngerpen ngerti rasane nggih Mas. Cicipi niki. Jeg. Ya, cicipi. E barokah Kanjeng Nabi kok. Gari rebutan miki ditawon ora gelem. Isin genai jago. Tapi berat isine bocah ya isin ya apik, tapi isin banget ya ora nampak barokah ngebung nggih. Isin ya patut wong sipate Kanjeng Nabi isin jadi dal haya. Jeng Nabi niku piyayine isinan ya tawadhu. Tapi nek isin tok sing dinggo ya ora nampak rejeki. Ora nampak rejeki isin ya perlu nek isin patute isin. Nyatane ya rebutan nyong. Ngalap barokah ya Kanjeng. Allahumma. Kapan maning mangan anggur? Lah, nggih. Mergane anggure kecut banget sahabat tuduh apa-apa. Mergane anggure kecut banget aku khawatir nek mengko kowe melu mangan, kowe tidak bisa menjaga lesan. Wong nek mangan kecut banget kan kadang kala kata-kata mutiara keluar. Mangan anggur kecut, sepet kecut banget di sepet di tel. Apa sih ge kecut banget kayak kelek? Jare kecutnya kayak berarti tau mangan kelek berarti ya. Jare kecut banget kayak kelek. Aku khawatir kowe mengko ngomong sing ora-ora, ngomong sing kecut lah ini itulah, mengko menjadikan sing gawa anggur atine tersinggung. Ado kang kanak-kanak gawa buah anggur daya-daya kepengin nyenengna aku. Kepengin nyenengna aku, nyong balik awes seneng karo wong iku. Aku kuatir nek kowe melu mangan, kowe keprucut omong. Kowe kemudian napa? Keprucut napa keceplosan. Keceplosan ngarani anggur jare kecut kaya kelek. Kaya kelek dan sebagainya. Nyong kuatir sahabat itu apa-apa, nyong kuatir aku jagani lesanmu, jagani atine sing gawa anggur ben ora tersinggung. Aduh parane maringe ning nggo nyenengna aku sing digadang-gadang kae wonge bali atine banget ing seneng, mulo aku jagani kuwi. Oh ngaten jeng Rasul. Ketone sepele nggih Bu nggih, tapi abot banget dilakoni. Jagani ati, jagani ati niku sipate Kanjeng. Nomor 2, Kanjeng Nabi dilara-lara ora tau mbales. Dilara-lara ditukari ora tau mbales. Pernah nggih Bu, suatu ketika Kanjeng Nabi niku berdakwah sampai ke kota jenenge kota Taif.
tapi ditolak oleh orang-orang Taif. Jeng Nabi berangkat berdakwah di balang watu karo woko ya nek siji loro disrampang dicara niku rombongan padha ngantemin nopo bandemi Kanjeng Nabi balang karo Kanjeng Nabi. Jeng Nabi sampai ketakutan bersembunyi ke kebun anggur, bersembunyi nang sak balake kebun anggur. Jeng Nabi niku dikancani karo malaikat. Jeng Nabi terima-terima saja wong sipate Kanjeng Nabi terima mawon, sing ora terima malaikate. Lagi ya, jadi wong aja gampang larani merga ana kalimat terima sing ngawaki ora terima sing momongi. Ibu nggih, dielingi-eling kalimat iku. Wong Jawa niku ngugemi aja gampang larani sapa-sapa, nek diciwit kerasa lara ya aja nyiwit. Merga ana kalimat terima sing ngawaki, terima sing lakoni, tapi ora terima sing momongi. Dicontohkan karo Kanjeng Nabi. Jeng Nabi lega-lega saja. Jeng Nabi terima-terima wong Kanjeng Nabi ditutuk malah ngupai Kanjeng Nabi. Ditutuk malah ngupai, dilara-lara malah dongak-dongak na api Kanjeng Nabi. Sepele tapi dilakoni buangeting abot sipate Kanjeng Nabi. Malaikat ora terima, pripun Kanjeng Nabi, pripun kepripun malaikat. Kula mboten terima, tek balang karo gunung. Malaikat nggawa gunung Merapi, nggawa gunung Merbabu, nggawa gunung Slamet gedene kaya kaya siap mbalang karo wong Taif. Jeng Nabi ngendika aja. Lho kenang apa jangan Jeng Rasul, nek umatku wong Taif dibalang gunung modar kabeh, mati kabeh, gepeng kabeh. Nek wonge wong sekota mati kabeh, nyong ndak punya harapan, saya tidak punya harapan umatku nang Taif mlebu Islam. Tapi pun kebangetan Jeng Nabi, kebangetan lah malaikat, ada harapan mlebu Islam. Dan nek urung mlebu Islam, ya mbok menawa anake mlebu Islam. Dan nek urung, ya mbok menawa putune mlebu Islam. Dan nek kasih bandel, mbok menawa buyute mlebu Islam. Nek buyute urung, canggae. Nek urung canggah, wareng udek-udek kantung siwur tarangan bodol getebok bosok. Anak, bapak, simbah, buyut, canggah, waring, udek-udek, kantung siwur, tarangan, bodol, getebok, bosok, munggah 10, ngisor 10. Anak, putu, mbah, buyut, anak putu, mbah. Anak, putu, buyut, canggah, waring, ngisore pada bedane nopo, mbah, karo put, putu. Anak, bapak, simbah, buyut. Anak, bapak, anak, putu, buyut, canggah, waring, udek-udek, kantung siwur, tarangan, bodol, getebok, bosok. Jeng Nabi malan donga, donga nek kepripun karo wong Taif. Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ihdi qaumi, ya Allah ridailah mereka kaum saya. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Jeng Nabi dilara-lara malan dongak-dongak na apik, berarti Kanjeng Nabi niku mengamalkan sabar. Sabar kue ana loro, ana pirabu, ana loro wonten kalih. Nomor siji sabare Nabi Yusuf alaihi salam. Nomor dua sabare Nabi Ayub alaihi salam. Kepriwe kowe pakulin? Nomor siji sabare Nabi Yusuf alaihi salam, ya kue sabar dengan titel al-imsak ma'al kudroh. Kita menahan diri walaupun mampu. Al-imsak ma'al kudroh, kita menahan diri walaupun bisa. Tahan walaupun mampu. Cara bahasa bocah-bocah ya, jangan-jangan dulu le, janganlah diganggu. Apa mas? Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Bila ingin melihat kolam ikan, melihat kolam di dalam ikan, di dalam kolam apik ya. Bila ingin melihat ikan,
di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, bila mata tertuju pada gadis pemalam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Senyum-senyum dulu, senyum dari kalau dia senyum adanya hatinya mau. Lo mas-mas sing lagune apa suarane apik. Ya okelah senenge lagu-lagu niku, tapi ya belajar adan mbok mengko ngadani bocah keliru takbiran. Kan lumayan suarane apik nang sido kare sing adan bocah-bocah lu apik. Allahu akbar, Allahu akbar. Hayya 'ala shalah. Nek adan mereka-mereka ngeradan cara versi Cilacap. Hayya 'ala shalah. Cilacap. Angger sido kare. Hayya 'ala shalah. Jadi ana variasi watu kembaran. Mula kula nyuwun karo anak-anak sido kare sing adzan, sing iqomah, sing puji-pujian kuwe bocah-bocah. Belajar Bilal salat Jumat nggih Mbak Kaji, anak-anak Pak Lurah mengko bisa gawe acara lomba Pak Lurah, acara lomba Bilal salat Jumat. Itu kan mencetak generasi. Ora masalah. Ayo juara sisi tekan telu oli motor. Motor-motoran. Ayo Pak Lurah mengadakan apalah mengko event tahun baru apa event apa terserah Pak Lurah, tidak hanya lomba-lomba mangan kerupuk-kerupuk tok, tapi juga lomba Bilal adzan, Bilal traweh Pak Lurah, Bilal traweh, Bilal adzan salat Jumat nika. Nggih, atau sekalian bila nopo lomba khotib terbaik kepriwe. Pepek. Tarik tambang nang masjid. Angele. Melu Pak Lurah langsung mengadakan acara melu. Melu lomba. Melu lomba ya. Nggo hadiahe kiye siji. Iya, ma'asyiral muslimin. Ini anak-anak kita. Wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Ruwiya Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Idza qulta li sahibika yawma jum'ati ansit wal imamu yadhubu lagha wa lahu balu jum'ata la ansit wasma'u wa ati'u rahimakumullah ansit wasma'u wa ati'u rahimakumullah as-salatu la ilaha illallah. Anak-anak sing lomba latihan adzan Bilal salat Jumat dan lomba adzan. Soalnya nek ora digawe lomba ora biasa adzan mengko bahaya. Ana bocah adzan saking nervous cekelan mik nang toa masjid, Allahu Akbar Allahu Somad. Gara-gara ora terbiasa. Lah kabeh mau merga terbiasa. Nggih Bu nggih. Mula
adan ana ilmune, nadane saja ana ilmune, pakai nada bayati ros monggo, pakai nada nopo terserah, mergane coro bahasa ulama menegaskan teng syair ciri-ciri anak soleh solia diantaranya adalah ngamal landasan ilmu, karena amal tanpa ilmu akmaluhu mardudatun la tuqbal, ibadah tanpa ilmu ngibadai sia. Karena apa pak ciri-ciri anak soleh soleha? Apa gue? Coro bahasa siir nopo? Dengan gue, putrane Pak Kados, Mas Tian, pengen jadi Om Ujam. Enak, niki diparingi lah. Alhamdulillah. Tak paringi bonus niki lah. Wah, seneng banget pokoknya bocah kok soleh pinter mriki. Nanti balik nak karo sing duma, ijeng duma, sing duwe sound system. Semoga-moga barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Kaping papat amal, amal ngangkung ilmu. Soalnya nek ora duwe ilmu ni bahaya. Contohnya Pak Ulin, contoh. Gemien Om Ujam. Gemien Abu Nawas, siapa Bu? Abu Nawas tahu ngimami sholat jenazah. Jenengi pe sholat jenazah, tapi karena suwe ora tau sembahyang jenazah, Abu Nawas kelalen, kelalen yang kepriwe Pak Lurah, kelalen dadak nganggo ruku karo sujud. Sembahyang jenazah kelalen nganggo ruku karo gara-gara kel, gara-gara lup. Akhirnya barang rampung sholat dieling nak karo makmum Abu Nawas. Apa? Jenengan kepripun, kepripun, kepripun. Lah masa sembahyang jenazah ruku karo sujud? Apa iya? Nembenge. Kalamun mikir sembahyange nganggo ruku karo kelalen, tapi wong sifatnya Abu Nawas kecentrok menggok. Barang terpojok kan cari alasan. Ben ketinggal ora isin-isin banget kaya gue. Abu Nawas ngendika, oh kaya gip mas bisa nenyong mikis membayang jenazah nganggo ruku sujud. Iya Abu Nawas, gue mergamiki ana wangsit liwat. Kepriwe monine jere gue jere misale merganyong sujud ruku mergane dosane mayite akeh banget. Apa kaya gue Abu Nawas, kaya gue gandeng sing ngomong Abu Nawas ya dipercaya, ya percaya baik. Begitu hari berikutnya Pak Lurah, Abu Nawas ngimami sholat jenazah maning nembe kelingan ora ruku sujud. Begitu Abu Nawas ora rangang ruku sujud, malah apa yang terjadi? Sing seneng keluargane mayite. Alhamdulillah, le sembahyang orang nganggo ruku sujud berarti tanda nih bapakku ora duwe, ora kakean, lagi perngeyelan be ana ilmune. Kira-kira sing diomong ora tersinggung juga nemoin nih tadi apik lagi ngeyel bana ilmune kecendok menggok be ana ilmune apalagi perkara syariat perkara agomo sing mesti kudu nganggo ilmu. Kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane ning kutha Solo ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani asani liwat daraji atfatai عدفتي يجي رد العالمين رد العالمين يا غوهي نرجوه ونرجوني والكرامي يا Mas Tian ini kali Rijalul Mustafa dididik niku Om Ujam nggih aja ora awas ora dididik kayak calon-calon musik pinter Allahumma amin. Apik suarane ming unggrene bocah ya urung tetat tetapi calone apik niki suarane sae alhamdulillah karena kula niku pengamat suara suara kenal pot teka mati la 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 nging ngandhe ora mung musik tok Mas Tian tapi juga nanti jadi kori internasional amin carane
ya belajar mendekatkan karo para ahli, ahlinya ahli. Siapa? Ahlinya ahli. Matur kali Om Ulin. Om, apa Detian? Nyong belajari adzan? Siap. Adzan model apa? Pemalang? Model Cilacap mangkat. Ora bingung-bingung. Om Ulin, kulo diwarai adzan. Oke, okay. Diwarai ikoma sing apik. Oke, okay. Diwarai bayati ros. Oke, okay. Diwarai sing model suara gede, suara cilik. Kulo bisa nih belajar niku gara-gara riin melu lomba adzan. Mulane kulo suarane terkenal lumayan, lumayan niki, lumayan gede. Yo protosino, yo kacasino, yo jagal bilowo. Nek dek tian kepengen suara kados Om Ulin, ana carane, carane karo bapake Kang Umang gawa gula kopi maring Cilacap. Bisa, ya kembang. Gawa kembang telone ya gue, angele. Niku kulo riin dek tian belajare niku melu nderek Romo Kyai Siroj waktu itu. Kyai Sirojul Munir, kulo Mbah Kyai, kulo kan riin melu lomba adzan, bisa nih suara gede ya gara-gara melu lomba adzan. Kulo mien detian apa yang ngertos mien kulo Om Ulin mien juara siji. Pesertane loro. Sing siji kenang tipes, iya. Jadi kulo maju dewekan ya, peserta tunggal. Dilala juri ini dulure dewek. Lawis pokoke lah. أي على الفلاح أي على الفلاح نننن نننن كتي رمقنا أم أجام suara gede. Lang belajar niku liuk-liuk cengkok-cengkok. Lalo lalelok. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litasqa ila tadhkiratan liman yasha tanzila mimman khalaqal ardha was-samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsi istawa. Quran atau belajar qasidah ya karo Om Ujam maning. Ku cari-cari niku dadi nggo nglemesna suara dik, nggo nglemesna ben ben lanya ben lemes. Usralana muna jam Tian ya lemes nggong lemes na suara de Tian lah nengkon nengis biasa suara dur suara cilik mangko bisa kayak Om Ulin suarane gede berkudara trabas yo protosino yo gacasino yo jagal bilowo satrio negoro di Manduro galak niku Prabu Baladewa niku galak tapi kan kulo asli ini mboten saged galak. Kulo kan memang imut-imut. Ora bisa galak, Bu. Kulo nika seline ndak bisa galak. Kon ngorong-ngorong ndak bisa. Tapi karena wong belajar suara Mandura Baladewa ya kudu iso galak. Baladewa kakangku ya bule kakangku. Teng riki. Wah, dalah. Monggo bisa kaya niku sarane. Ya jagat yo Manura ya jagat Pramudita. Wah.
ono buta sasi gar jagat gedine sapa ilatala agon kelawan aku yo aku nata ing negara simbar menyura didyakala tapak raga ilatala mangke bisa kaya niku detian mangke carane wonten carane wonten suara wadon kan lenze sapa ya Banowati wis ilah dala ana wanita ayu indah sulistaning warna sapa kowe wong ayu ana buta gedene samono gedene sapa ta sapa iyalah kang renang sida karya nama wong lenje lah dile-dile meteng sapa sapa iyalah Baya, niku mangke detian bisarane bisa kaya niku suarane. Arane suara sing apik. Ayo, nggo adzan, nggo selawatan, ya Bu ya. Nggo puji-pujian nggo si Iran. Ya tadi mulane cita-citane ujar kerep dadi tentara, dadi polisi malah kaya Om Ujam. Lah, ya kan ana wis mikir wah ki tentara arep calone dadi tentara, calone dadi polisi kaya Om Ujam. Om Ujam anu apa? Oh jebulan vokal, oh iya, wis apik tiru Habib Bidin, tiru Habib Syekh, tiru Gus-Gus Poro munsid-munsidah Allahumma sip, meniku, kembangkan terus Dek Tian, kersanipun ada nantinya dari Sido Kare, calon-calon pemimpin, calon-calon wong hebat, calon-calon wong agung syukur-syukur, kore internasional asale Kang Sido Kare, Allahumma carane satu, ibu Dek Tian doakan anak-anak. Nomor dua, hindari ngomong kasar, ndungu elek, hindari banget. Sing nomor tiga adalah jangan mudah banding-banding na anak. Alhamdulillah, ojo dibanding-banding. Okay. Siji sipate kaya Nabi Yusuf al-imsak ma'al kudroh, menahan diri walaupun mampu, mbales mampu, tahan, jangan-jangan dulu. Sing nomor dua, sabar kaya Nabi Ayub alaihi salam, gelem ya sakit, ora gelem ya sakit, kersa purun ya meriang, ora purun ya meriang, memang kon dasare kon ngelakoni, memang kon dadi lakon kon ngelakoni. Dua-duanya Nabi Muhammad bisa ngelampai, sabar kaya Nabi Yusuf mampu tapi tahan, yaitu ketika dibalang watu dibales karo malaikat saking gampangnya, arem bales saking gampangnya, tapi tahan al-imsak ma'al kudro. Nomor dua, gelem ora gelem kon pancen ngelakoni, yaitu ketika Nabi Muhammad ditinggal wafat oleh istri tercinta Sayyidah Khadijah, kalian paman tercinta Sayyid Abu Talib. Dua-duanya adalah benteng dakwah utama Kanjeng Nabi. Jeng Nabi koyo-koyo tergoncang, tergoncang batin, tergoncang batine, kemudian ono kalimat jeng Nabi dilipur oleh Allah, kemudian ada acara pemberangkatan Isra wal Mi'raj untuk menenangkan pikirane Kanjeng Nabi. Setelah itu Isra Mi'raj apa oleh-oleh Kanjeng Nabi, sholat sing limang waktu. Muga-muga kulon jeneng dadi umate Kanjeng Nabi, sing mendapatkan titel umat Kanjeng Nabi, sing di ngapura dosane, mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi lantaran seneng anak napringan ingatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tur demen muji karo Kanjeng Nabi lantaran acara menika Pemda Sido Kare bersa. Niki Mbah Lurah ngajari kula jenengan ben seneng karo Kanjeng Nabi, cinta karo Kanjeng Nabi. Man ahya sunnati faqad ahabani, sapa wong yang nglakoni sunnahku kata Nabi bakal tak tersenani. Waman ahabani, lan sapa sing tak senengi kata Nabi, kana ma'i fil jannah, mongko besok masyarakat Sido Kare bareng-bareng karo Kanjeng Nabi teng swargane Allah. Allahumma ya robbal. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng. Allahumma katra kitri, sugih sapi, sugih pari. Allahumma katra kitri, sugi bebek, sugi meri. Allahumma ubat-ubat, bisa nyandang,
bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat, mugo-mugo diparingi selamat. Apal dereng? Apal. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Mula ugat-ugat. Niki donga, Bu, donga saking Badal Har Magelang Watu Congol Gunung Pring waline Gusti. Allahumma kitra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Esuk-esuk Pakus Wono enjing-enjing bar subuh. Sedurung subuh sembahyang qobliyah subuh 2 rakaat, setelah subuh maca wirid yalah tiping 1:30 bar subuh bar ndonga wiridan. Pakus Wono Pak Lurah lenggah nang sofa kursi delalah jam 5:30 urung ana kopi. Mbah Kuswono yo isiran Allahumma kadrang kitri urung ana wedang urung ana kopi. Delalah Bulurah ngendikan nang dapur Allahumma kadrang kitri wong duit belanja urung di bisa sarang Maulaya salli wa sallim من بدا على حبيبك خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من أهوال يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فارج على المسلمين. Muga-muga barokah selawat, barokah pengaosan, barokah Quran. Pemerintah Sidokare tansah amanah wilujeng selamat, masyarakat guyub rukun, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak-anak ingkang saleh-salihah, rezeki ingkang kathah ingkang berkah, saged benjang kapan sowan Mekah Madinah. Allahumma syukur-syukur sarang-sarang besok teng swargane Allah kang moho murah murafaqo fil jannah. Allahumma mangke ndonga sareng kali Mbah Yai nggih Bu nggih, katuran pembawa acara saking Pranoto Coro Mbak Nduk untuk memberikan waktunya Mbah Kiai mimpin donga. Kula ngalap barokah wonten sida kare nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih, lepat kula tipang ngapunten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih, matur nuwun sanget Bapa Lurah Pak Kuswono lan Mbah Haji Abdul Hamid sedaya para kiai, Mbak Kasmali, Mbah Yai, lan Pak Babin, matur suwun sanget Pak Banser, seluruhnya kita ndungorin raketang 5 menit kita nyuwun sareng-sareng karo Gusti. Allahumma ndungorin sekedam mboten dangu kita nyuwun kali Allah sareng-sareng nyuwun karo Gusti. Allah Allahumma katuran pembawa acara nduk memberikan waktunya lepat kula pangapunten sareng-sareng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalawat Nabi Muhammad. Acara selanjutnya yaitu doa penutup yang akan dipimpin oleh Bapak Ustaz Abdul Hamid, kepada beliau dipersilakan. Hadirin dimohon untuk berdoa terlebih dahulu sebelum kembali ke rumah masing-masing. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa sallim radhiyallahu ta'ala kullu sahabati ala rasulillahi ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan na'imu bi kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimatin sultanik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutakabbala wa rizqan halalan kasiran wasi'an mubarakan wa salam kaitan ya rahmar rahmin.
Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.